Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Klitik. Cih, wilujeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Nadyanto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasik wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan. Ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klitik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klitik. Leresipun mengkaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten wal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, kersanipun slamet dunia akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki Mas, pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh nggih ta? Nggih. Ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalih ingkang Petang tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya riyen nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Nah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas alah Listrik. diaturi sedaya cemawis Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Litik nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor napa? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak. Nggih. Nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning dhuwur lingkungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan piyayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Insyaallah sedaya cinatet ngamal jariyahipun Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging derek-derek dana driyah donga dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Lidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih to. Nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Lah sirku tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Lah terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Iki panjake iki tak keke kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora. Ah iya ngopeni pitik iso bati. Nek ngopeni kancake ning mburi kuwi wis. Apane Alfian iki. Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. Pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. ya niku utuh kaya. Nggih niku. Ora dipoto kok Mula ngiringan. alhamdulillah niki percontohan pitik horen ngene.
Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge ya. kula kalih panjenengan iki ya iso jagongan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ya aja meneng to, Mas. Nah, Jenenge. wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming krana tentenan iki ya nggih ngopo ngono lho. Nggih, kudune iki ya saling mengisi, ngono. Ora ngomong Selamat kandhane. malam, Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki menawa cewu Wira Pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Jur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing mriyayi nggih mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora mriyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa mesem iki lho. Apa ndung apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng Nah, ora. aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang taun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah, aku ki kok kangen lho karo Mas Klitik. Loh. Matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. Saya to, Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang taun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klitik. Lah niki sing dadi catetan niki. Mula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klitik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klitik mesti ketemu karo jenengan. Dadi yen iki katut. Wah. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Ngono lho, padha karo dalu menika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu Mas. kuwi piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu menika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe keng putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dados temanten. contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane ki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Tok ngono. Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Anak mantune didongakne apik lek wong tuane iki nun sewu bubrah. Apa ya ora iso Apa ya lho ya lho. Sing didongakne iki bapake lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan. Loh, Kowe nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane blu kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik lho. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk kalah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokne blu kuthuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye to? Sampean lokne bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak.
Nah, terus profesi. Tapi asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Loh. Piye? Nek Tak ngomongke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Ngapa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Loh. Lah lenggah niki ngapa nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran Sik. blas lho. Ora anger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindikon arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Genahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi Ora apa Mas Ben. Ora Sakmene wis ngawur, aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukane lambene. Ya kok iso lho. Yen nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Loh, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosok ketar. Sosok ketar-ketir aku. Ya ora. Lho, wis Iya, iya apa ora? Terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Dadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi ora mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Nek kekrek lambemu muni aja. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang tunggul. Ngono lho. Nek Aku didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton apik kok sampean piye coba? Mas Ngambek. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane mata nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo? ngambu, Gunane kuping nggo? ngrungokne, Gunane lambe dinggo? ngomong, Gunane tangan dinggo? nyandak, Gunane sikil dinggo? Mlaku. Gunane ati dinggo? ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu? Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Ya iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Loh iya, Oh, nggih. nyawa. Iya ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Loh, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Mare klinting gawe luwengan dhewe iku lho, Manas. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ora, mripet nyawang tok. Iki ngambu tok. Esuk-esuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arom dina wingi nyekel mek lip ngono tok. Ah, Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? cempolo. Nggih lah mboten. Piye Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene. Dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Gale. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, ngewene. Lah ya wis ben melu ndongake ora. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik. Ora rasa ngomongi. Aku ki Ora rasa ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nuwun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus.
Nek panjenengan Oh bener ta, Pak? Saestu. Oh alah, berarti kabare bener. Jangan ngomongi. Apa terus kabar? Ora, kabare wis saiki usaha ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ruang ngono ora budal aku. Ayo ngomong. Lagi nih. Ngene. Abang rampung. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku keguh ya ora. Masya Allah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu roso. Loh, Atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Tapi yo Piye ta padha iki ae, dirungokke Mas. tenan wis Iki dilem. piye kok, tek yo? sing ngempet ati penting Oh Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nun sewu. Gila. Belakonmu kecilin lho. Kok setok kok tembungmu? Kok setok? Happy chef, baby. Happy wife, happy life. Apa kok? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masya Allah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabnya Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun lho, riset. ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja keguh karo wong wedok, aja keguh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kowe ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok diplok iki mepet tembok madhep ngulon. Cakemmu ya apa neh bos iki. Lah aku yo melu-melu Iki sampe. tenanan iki kuwi sing mlengo sik, mlengo sik. Iya. Salah to tau domo. Nggih mboten Mas? Mbok. Loh, kok mbuh itu? Oh nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku ngarep seneng karo wong wedok ya ora? Ki lho Wah, Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabnya Loh. kok nganti ora iso keguh ki ngopo sebabnya Mas? Aku wedi ya. Lho kok aku anu Wedine iki omongno sik. lah Ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen Nggih. karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Heeh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge iki ditukani obat diet, akhirnya ya langsing kok saiki. Masya Allah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to. Iya. Yu, obatnya apa Yu? Ben bojoku rada kuru. Akhirnya diwehi resep. Tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat, alhamdulillah resepnya mandi, bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Awake. Awake cilik tapi ndase bah gede. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wong wedok kok lele dumbo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layak no, sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ngono. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa? nglumpuk. Bayumu lho. Ora. Kuwi mbayumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe to. Kok sik ta? Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji iki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Iya ora? Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur wae. Ora ngerti kok Ora resepe. ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Bojoku iki mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye no? Akhirnya kula tukani skincare, Bos. Weh.
Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Wah, diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok kuduk kok. Dadi bojomu mbok tumbaske. Iya lho, ben ketok ayu lho. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tumbaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakainya kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora no, bojoku njaluk instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke. Iya, iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya, rata ya. Genah wis. Kulitnya belang kayak tekek, Mas. Ini. Iki malah celelekan. Iki dirungokne tenan lho. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa? Aku ndongakne keluargaku ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki ning Ngono lho. ngopo ngono. Ya mie, gula gombal. Mama lah mabut telek pitik, mburi telek pitik aku. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik Sanu camu barang iso mbok goleki. iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e sih. Ndas ki kepala. Heeh. Kepala ki saka tembung ke ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sih dadi kebutuhane keluarga. Karepku ya ngono kuwi lho. karepku Dadi wong ngono contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Oke. Pa ki paringono panjang luso, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene ku lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Ya ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih. Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Bukan meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawuhe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak. Intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi adine. Kaya marem aku. Terus lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono bane, lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Wah, Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya nek iso aku. Ngono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhone terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Dodo ki sak do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandum rasa, sakmene mbane bengi ki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Alah, Akeme. Aku sing ya ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo? Dodo. Dana ki dana driyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwi ki apa kok jer suwi suwi. Suwiwi susu ki saka tembung Suwiwi? suwiwi. Kang cak-cak ora. Sing tok kalem kowe gedeng. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Oh, Mergo sing diteni ya kuwi, Harapan. harapane keluarga kuwi Meneruskan keturunan. Iya, Betul. muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngentut.
Nyen ki angen-angene sok anake dadi sing Lah apik. aku pikir aku kecepetan deh. Kok iso tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Nangen Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Iya. Mergo rasa ngentut ki lara. Iya, Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kasembadan. Amin. Lho, Pak. Suwiwi kiwolan tengen sampun dipun rucat. Nggih. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Neh pusate pahargyan bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Ngono sepetane. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing urung. Brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Harus dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak tenan. Nah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi. Angger Mumpun ada suwe. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung rupakke anu Mas Telek kuwi mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ra ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaram turun. Larak disampirke Selamat malam Mbak Tatin Nujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbu, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani mriyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi. Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati kok dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojo ki ndek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah ndase mbledos. kaya anane nek. Sama jenengane Aku jamu. jare pegang aja omong kuwi kok. Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. Agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Banner. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. Selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Iya. niki cunduk mentul. Rencana tak cepil linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya ora. Kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho, Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok kita ya.
Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Enggak. Ngapa to kok rasa demek-demok? Oh, saya tahu ya. Mak iki ngopo jane? Jane ngopo ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu iki jan kok celintisan. Kudune sing ngrambatki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini iki lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Ngapa wong wedok diajeni barang? Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Ning aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane trayo tuwek kok iki. Oh, senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene iso seneng mbok. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lho, masak mole kalau bojoku lho. Bojoku tak tukane Mas ya, kok kene sampe kok lengen ya. Lho, Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Melaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentan driji. Ngantek kentan driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kalah tetep jek menang Mbak Tatin. Wis cara nyandange didelok. Nggih ta. Iso pas kaya ngono iki piye coba. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet wae. Kalian nglaras gending. Nggih. Sadurunge kula tak nyuwun anu Mbak Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Ngopo to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Galih kalian Mbak Dila. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lagi nang ganggu Ngopo to jane? Ana, ojo. Ojo. Rasang rusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng kok dibayar. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah undungane Mbak Tatin apik kaya ngono kok ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame Setya Tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, kaya apa? Sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih. Rene. Kowe kok ming layas kudu ambruk. Rene lho, Mbok Rene. Kok Melu Rene. Mbok dudohke sing sehat ngono lho. Dikongkon sampean nyapa to aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak do rene. Rene. Lah nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Oh nggih no. Masyaallah. Dalang kondang duwe samben gila nih. Apa? Sapa neh? Dalang kondang lho. Mosok Apa? nyambini bakul kopi lho. Kowe iki turane dek iki ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek regane plastik mundak kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora kotakku tak resi isik. sawayange. Pamintaku Nimas Sidawasih. Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah, barokallah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Cakoni sapa? Kurang wayahe iso. oh alah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep rene apa rono? Musuh saya dulu. Oh musuh ini dulu ya.
Kaya Kula. ngene wong nandang asmara Diajeng Tatin Injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu Diajeng Tatin. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan menika saestu jangremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora. Diajeng. Nyapa kok diajeng Iki dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh lho. Ayo. Ing sarina Kerene sak sawah duwe ngene Kang Mas. Panjenengan semua manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae kenang wong tok. Iki apa ta? Ibarate iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kae. Maksudnya Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin Diajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kae manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya? Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 sing keprondase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae nguyung ngadeg ya, Pak. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Gini Diajeng. Lamun kok kemucing to Kang Mas? Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu, Diajeng. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cecaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono Diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu Diajeng. Anu to brutune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Gini coba. Gede, leh. Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas iki terus. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk. Iya tak pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo bleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Ngengkel nek. Enek lagi. Aja nembang kok ngengkel nek. Oh alah. Ya. Wong kok lehmu. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutuki nek. Loh. Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Parane. Wong kok ora pancen kabeh. Aduh. Rokok kabeh ya. Aduh. Ya. Ya. Oh, melu kek. Seni ora yak-yakan. Hei. Kok iki tak juwat tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune lek sengok lho. Ayo. Kene. Sesuk ganti pasangan iki. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Bluk-bluk. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kono Kowe sing Kondi, lanang. kondi. Yen cedak tansah. Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Oh, suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Gua sing lanang sekarang. Ayo. Kamu.
Aja goyang ya cipok lho. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sida asih pindah. Apa kamu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Ayo terus itu. Rasang gagas. Sampe lu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan mie goreng. Amin tuna. Pintuno. Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib. terus Sida asih Yo, sak langgame Mbak Tatin, monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu. Iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik, Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku guru-guru tembung ini iki lho iso nakal nek. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak ngapa strane. Ayo. Wah. Oh muni lho Mas, ternyata. Oh kurang kenceng kenceng isih. dikenceng. Diuntir. Coba petik nih dipet. Ya, lanjut Mbak Tatin tebange. Andika pengayomanku Mukyanto berkain
Terima kasih, matur nuwun. Mugi langgam kalih bawanipun kala wau isa kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Purut. Ngoten Gus.